Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ono sahabat nyewun pitutur marang Kanjeng Nabi pilihan Kanjeng Nabi banjur dawuh ojo nesunan ojo jengkelan Kanjeng Nabi banjur dawuh ojo nesunan ojo jengkelan Koyo-koyo dawuh sepele nanging dadekake akibat kang gedhe bisa ngrusak rumah tanggane mrembet nang masyarakate bisa ngrusak rumah tanggane mrembet nang masyarakate Elingo yen sira nesu ora tambah ganteng ora tambah ayu ngadep ana ngarepe kaca wajah mrengut rupane ala ngadep ana ngarepe kaca wajah mrengut rupane ala lisan menengo tangan dibondo nalikane wektu nesu ira sebab lisan bisa ngucap ala tangan obah bisa ngrusakno sebab lisan bisa ngucap ala tangan obah bisa ngrusakno Nesu iku saking setan ginawe saking geni Moco ta'awunu li wudu supaya mari lenesu Moco ta'awunu li wudu supaya mari lenesu Wong kang bisa ngeker nafsune rikala nesu teko nang dhewe iku tondo marang takwane suwarga dadi panggonane iku tondo marang takwane suwarga dadi panggonane salah siji tanda takwane bisa ngempet nafsu amarae lan gampang oleh ngapurane marang wong kang akeh lupute lan gampang oleh ngapurane marang wong kang akeh lupute Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah
Salatullah salamullah ala yasin habibillah.